Ngeten iki kula ngono tenan. Zaman akhir kata tiang titik-titik muni sunnah apa Rasul. Dan mereka memaksakan persis seperti Rasul. Itu keliru. Sunnah Rasul itu tidak harus kita niru seperti itu. Yang benar adalah tambal sulam. Kalau Nabi tidak bisa melakukan itu karena status Nabi sebagai Nabi. Justru kita yang tidak Nabi itu lebih longgar. Wong salah ya pantas. Wong orang apa? Nabi. Dan itu yang dilakukan Abu Bakar, yang dilakukan Sayyidina. Saya wong salah kaprah titik-titik muni sunnah Rasul. Harus paper. Anak karpe persis misalnya poligami sunnah Rasul mergo Nabi bojone songo misalnya. Lu kan amben persis Nabi ku wayo ngenteni bojo pertama mati. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi ku wayo sakwise garwa pertama mati. Apa saiki sing poligami sunnah Rasul ngenteni bojo pertama mati? Lho Nabi garwa kata sakwise Sayyidah Khadijah kapundhut. Nek poligami persis berarti ngenteni babon pertama nopo? Oke mata ini mati. Tapi tidak juga kan yang poligami juga tidak nunggu mati. Tapi muni anut. Jadi kalau memaksakan persis itu pasti tidak bisa. Paham ya? Ini kalau terang rumah tenang. Ini rumah tenang. Ben sampean tahu bahwa ini sunnah Rasul sing dadekno ridane Allah itu tidak seperti itu. Ini rumah tenang. Dan saya yang ngomong yang disepakati ulama, saya tidak subjektif. Ketika Nabi ini awalan jadi Nabi, ini ikut dakwatuhu sirron. Wong roh kabeh Nabi dakwatuhu sirron. Oleh berjuang sembunyi. Walhasil nganti Nabi itu ngersuloh, mergo anggere wong kafir wani misoi, niat membunuh, menyakiti sahabat. Sama nanti dikani jenenge Bapak Ammar. Yaitu wargane Ammar bin Yasir. Iku matine dipateni tiyang kafir teng Mekah. Tak ibuke Ammar. Mata ini ngeri, ngene kan, jadi gubernur diurut nombek wong kafir. Terus kon mata ini mbek awake. Bisa bayang no geni kok kon mata ini mbek napa? Awake akhirnya mati. Ammar bibitine Ammar. Sing Yasir disiksa termasuk Bilal. Bilal bersama dengan Abu Bakar. Padahal itu terus menerus. Akhirnya Kanjeng Nabi ku ngenes. Iki kowe ora tersinggung Mustafa ngenes. Mergo pendereke Nabi wong alus-alus kok Abu Bakar. Kaya kula di penderek Mustafa, tukaran lawani, donga. Walhasil akhirnya Nabi ngenes, barang ngenes mlaku-mlaku Nabi ning pasar Ruka itu ono preman. Ya Umar nih. Dekne iku preman sing entuke mangan nak menang gelut. Sampai menang gelut untuk upah ya, terus iso mangan. Terus dari Nabi, wah iki muga Islam dikondang. Perkarane tukang nopo? Dene mulane Nabi donga, Allahumma aizal Islam di Umar. Muga-muga Islammu mulya mergo napa? Jadi dibalik Nabi itu aluse ngono ternyata butuh tukang nopo. Lho iki cerita tenan. Walhasil akhirnya Umar untuk nopo hidayah. Hidayah itu dino kemis. Enggak toroh tarik kita. Nabi dengan rebut hidayah dino apa kan? Walhasil Umar masuk Islam. Sekarang masuk Islam. Pertama bagi masuk Islam tenggelamnya Zaid bin Arqam. Itu tenggaril Arqam. Tenggaril Arqam orang wani yang buka. Mereka Umar mesti apa mata ini Nabi. Akhirnya saya Hamzah bin Abdul Muthalib. Ya Rasulullah yang buka saya saja. Jika Umar macam-macam, saya siap perang tanding dengan Umar. Kata Nabi ya. Akhirnya dibuka saya Hamzah. Nah ini supaya cerita bahwa alusnya Nabi tidak perlu buat tiru. Dalam konteks yang tidak perlu ditiru. Karena kita ada Nabi. Dari Umar datang, ya Umar kalau kamu ingin menyakiti Rasulullah, langkai saya dulu. Enggak, saya mau masuk Islam, kata Umar. Di Muhammad. Di Rasulullah. Hasil terus dia masuk Islam. Pertama masuk Islam, dia usul ke Nabi-nya. Dan ya Rasulullah, kok delik barang lo. Wong kafir batil, wani terang-terangan, jenengan bener. Ini apa-apaan. Terus dari ini, jadi Nabi lagi, urasi yang Rasulullah itu disakiti Umar. Sekarang wong kafir mayoritas. Tapi tetap lo bukan terima. Kalau kebenaran, tak ada. Kira tenang, Umar betul-betul pedang, marah Umar Abdullah. Macam-macam ke Nabi tak patah. Marani Abu Jahal, apa tokoh-tokoh kafir? Akhirnya jadikan orang kafir sing delik, paham? Iku bukti apa Umar seperti Nabi enggak kan? Kalau persis Nabi kalau dulu. Berarti saya ini sunnah Rasul sing delik apa sing kaya Umar. Nah ini berdian cerdas. Nah makanya saya tidak Umar lucunya Nabi wa ani rodin dengan sikap sing berbeda atau Nabi ridho. Ya kalau dia juga nggak gampang. Dia juga itu lah. Dia murid podo di. Padahal gak ngalim, karwan ngalim, banyak kondisi kiai.
Nah, orang alim kan maksudnya nak juga ngalim kan iso dadi kiai, orang alim juga. Kon dadi opo? Mana ada dia itu juga kok seneng di murid juga perkara nek tambal sulam. Lha ya nabi ku suwe tenang di murid Sayyidina Utsman suka juga sahabat itu Sayyidina. Kok dadi donatur tetapi sinten Rasul. Sama nak ceritanya Bi'ru Rumah. Pertama Nabi teng Madinah niku wonten sumur sing asrep namung jenenge Bi'ru Rumah. Itu tidak ada yang kuat beli. Padahal Masjid Kuba itu bisa hidup bergantung sumur teng rumah. Niku regane 4.000 dinar. Padahal sak dinar saat ini sekitar 4,4. Nah 4.000 dinar pirang atus yuto. Tak gram ini gitu. Tak dinar itu kan 4,4 gram. Niku 4.000 dinar. Niku diumumno terus sampai Nabi dilelang. Mayat sari mini biro rumah falahul jannah. Sing kelar nebus biro rumah. Engkau digo bujune wong Islam falahul. Oke, menengah musofa-sofa kira-kira menengah. Supaya beberapa kru. Ya kru mulai dia menang. Dilelang. Akhirnya Sayyidina Utsman rawuh. Ya Rasulullah, apa perjanjian itu berjalan untuk saya, berlaku untuk saya. Untuk Utsman itu mantu. Jadi jangan-jangan perjanjian itu tidak untuk keluarga. Dari Nabi, naam, kue lah yo masuk perjanjian itu. Dari kanjeng Nabi, iyo, tapi ono syaratnya. Fayaku nudila kadila ilmuslimin. Iku hebatnya Nabi. Tapi ono syaratnya, engkau naik buat tuku. Status wong sing nimbo, atau hak memakai itu sama persis. Macam kue sing tuku, hak sama persis. Iki jenis fayaku nudila kadila ilmuslimin. Terus dari Sayyidina Umar, Sayyidina tapi betul, apa betul harganya itu swarga? Dari kanjeng Nabi yo, falahul. Akhirnya itu sebut ben 4.000. Iku peng 4 gram 4,4 peng 4.000. Nah, tak gram itu bener. Kalau kita tahu kan rata itu kan tuh. Malah ya meja tuh susah itu meja. Kalau orang tahu di bendera yang gede miliar, mereka nabi rapopo pak. Lalu ini wonten kiai buyan bekulo. Dia megang ini kisah nyata. Apa itu tanah, terus dilelang juga. Toko yang sebelum tubuh jadi amale ini tak protes. Kiai saya oleh ngelelang niru nabi. Tapi apa sesungguhnya nabi yang ngelelang sing kelar tubuh masalahnya rawani munifalahul jannah. Ngpodo ra jelas. Kesangkemu, lho ora tenan, maksudnya nak nabi wani jamin salahul. Mergo nabi duwe kontrak mek pangeran. Terus saiki mulane kok kula ngiyai mau tenanan, mergo kula lara iso jamin salahul. Ya kok iso jamin nak ngamal apik wae, apik ora elek ngono to, tapi kan gak iso. Gak iso muni napa? Salahul. Tapi intinya, kalau kita pengen lurusno, sekarang tuh banyak sidik-sidik mulai sunah rasul ini salah. Sunah rasul itu tidak seperti yang mereka bayangkan kudu persis Rasulullah. Banyak khalifatul Rasulillah mulai sunah rasul, tapi orang persis. Tapi Nabi kan tenang. Mereka malah jadi tambal sulam, jadi silang. Paham ya? Paham ya? Jadi kayak Dewi di Sayyidina Umar. Kowe ayo roh dhewe nabi walu sing ngono, dipisoi menengae dipapakno menengae. Lah nek aku ngono pisan nek wong kafir enggak. Mulane aku posisine kataifil maslur, koyo pedang sing di. Tapi sampean niku gek kula aja ngoten kula ora nabi biasa mawon. Maksudnya iki cerita kula mau nglurusno betapa menawi sunah rasul kudu proporsional. Kudu ana sanate ana kitabe, aja nganggo pahame tiyang. Yang paling gak sinaune sing akeh lah. Mesti sinaune ro akeh tapi gue ke sithik-sithik menapa sunah. Betul Kanjeng Nabi. Tentu yang paling tahu tentang Nabi itu sahabat. Ternyata sahabat tidak selalu pakai seperti ini contoh paling gampang yang dilakukan Abu Bakar. Ini ruang tenan. Nabi nak di duwe, anggere ono njaluk dikai. Dadi nak sing rai gedhe senajan to duwe kecukupan njaluk ya dikai tenan. Wae ora urusan Nabi. Karena Nabi tidak manajer. Beliau orang akhirat, duit orang penting orang jalur ya. Dikai, ora urusan. Bahkan Nabi nanti gak ada wedhus mabinal jabalan ini, ana wong desa, ya Rasulullah, wedhus kok kathah ngoten. Kowe seneng jare Nabi. Iya, pek kabeh.
Wah, akhirnya sahabat Ansor komplain, sing melok perang rantok, sing melok. Jadi Nabi kan ada manajer, jarang urusan. Barang sahabat Ansor protes, Nabi le jawab enak. Ngomong di itu, baru tuh waktu itu mulai. Kau kepingin untuk kue mulai bawa aku Rasulullah. Kau aku mulai melok kue orang Ansor orang Medina. Kau milih waktu itu aku. Kau milih jenengan pun waktu itu tidak yang lain. Lu logika ngono cara manajer bank ya dipecat atau apa? Wong wedhus dibandingno kemilihan di wedhus sampai aku. Yo itu Nabi. Logika yang dipakai logika akhir. Jadi cara Nabi misalnya kalau wis salat jamaah mbek Mustafa, bojomu ke jamaah mbek aku alhamdulillah. Ora tau dikeki duwe. Iku Nabi. Angger tambah sing terkep jamaah tambah ora tau dikeki. Nek sing rapati jamaah sing do bali ora men dikeki. Dari alatane Nabi. Iku senenge aku perkara tak kei duwe. Lah iku wis seneng ati perkara jamaah. Lalu itu sing jamaah terus protes. Kalau sing terkep jamaah atau gue kayak dari kajian Nabi, loh rumah saku gue terkep jamaah itu imanem ra gantung duwe. Akhirnya apa? Dia buat apa? Itu manajemen Nabi lucu kan? Lah ketika era Abu Bakar uang itu dikelola di Baitul Mal. Itu semua sahabat juga protes ya Khalifah Rasulullah. Kenapa Anda memanage uang tidak seperti Rasulullah? Mergo di manage. Di sing butuh dikai senajan ora njaluk, di sing njaluk senajan to njaluk ora dikai nadene dianggap cukup. Diprotes sahabat-sahabat. Terus dari Abu Bakar enak. Dua Rasulullah. Muhammad itu Rasulullah. Manajemennya keliru lah cara dunia tetap baik-baik saja. Aku ora Rasulullah, itu rasional deh. Aku gak Rasulullah, manajemennya kudu napa? Nak Nabi ben ngono lah wong dekne napa? Rasulullah. Dekne dipimpin langit. Mesti cara dunia keliru lah, tapi cara langit ben. Makanya sahabat baik-baik. Tapi aku ora Nabi, jadi tak pimpin rasio. Apa Anda berani bilang kalau Abu Bakar tak mengikuti sunnah? Padahal Nabi bukan gada Baitul Mal, Abu Bakar gada. Jadi bolak-balik tidak semua sunnah Rasulullah itu seperti Rasulullah. Buktinya Abu Bakar ngelola uang pakai nama Baitul Mal. Sama seperti Umar ini. Beliau tahu kalau Rasulullah itu lain, orangnya halus, pemaaf. Tapi ya Umar ngambil sikap, boleh, keras. Tapi Umar bersaksi, lucu nih Rasulullah itu seneng, hatinya lagi. Paham kan eleng-eleng, jadi kan awal aku ya kayak Umar. Tapi kalau pedang alam itu saya tidak kepengetan, Pak. Iya, tawa itu. Iya, tawa. Nah ini kalau lurus nomor lagi, ben proporsional. Jadi wajib ikut sunnah Rasul, tapi termasuk sunnah bahwa Nabi ngakui yang berbeda. Bahwa Nabi ngakui pilihan gaya hidup Umar, pilihan hidup gaya Abu. Padahal tidak seperti tapi mergo fungsinya kita tambah lepo tuh. Mana yang kurang ditambah. Cara tani iki subsidi hilang. Nggih ngono itu tenan ya. Cara Nabi ditiru persis sahabat ra kerja kabeh niru Nabi. Wah, ya kuat wae. Rusak kabeh tatanan luar kacau kabeh. Wa anak di atas. Sumakum tu mongko nuli jumeneng ingsun dalil kalmakoma ing ngono panggonan Abi Bakar radhiyallahu anhu. Khalifati Rasulillah yaiku dadi pengganti Rasulullah badhe sawise kanjeng Nabi. Wa kana lan ana apa saknikot alim teman-teman ngerti sira kabeh dikaromi ing dalem lomane Abu Bakar. Wa ja'atihi lan alus Abu Bakar wali niki utawa wali niki lan alus Abu Bakar. Padha bareng kanjeng Nabi diganti Abu Bakar ternyata Abu Bakar ya alus. Dipisoi wong ya meneng ae. Mulane aku akhirnya ya keras meneh. Pakuntu mongko ana sapa ingsun qadimawi dadi qadimi Abu Bakar kasaifi kaya dene pedang bene ade kang antarane ngarepe Abu Bakar. Asli itu nyampur ingsun sidati ing keras ingsun dili lan arus Abu Bakar. Illa ayat takut gambar kecuali ento mati sapa Abu Bakar ila ya maring ingsun patu mongko mendho sapa ingsun. Wa ila kala menawa ora qadimtu mongko mati sapa ingsun. Saya aku nak ambek Abu Bakar ya ngono iku. Nah dia gak ngeloroi, baca tak buat wong sing lawan Abu Bakar. Karena dia ngarang ya aku nurut ngaku budaya, aku kondi. Salam azal mengkora kisir-kisir yang serala dari kaya ngatasi mengkono-mengkono kabeh. Hatta tawa Allah. Hingga munjuti engkak Abu Bakar sapa Allah taala. Wa te Abu Bakar ani sange ingsun rodin wong sing ri. Walhamdulillah ala dzalika katsira. Walhamdulillah kabeh puji lillahi kabehane Allah ala dzalika ngatasi mengkono-mengkono kabeh katsira wae. Wa ana te ingsun di lawan iki buat artiku betul. Maksudnya Abu Bakar, ya contoh kiai saya paling gampang ya tenan. Kiai kuno ora jadul.
Ora iso komputer gagap napa tekno. Nawae ngaji jamaah ana santri dolan komputer ngamuk. Bocah jamaah malah ngamet dolanan komputer. Bareng wae ge surat-suratan pondok. Bingung. Endi to sing biasa main komputer. Dikongkon ae. Amane terus nawae nakal mengerti kira-kira manfaat kok digoleki dhewe mbek kiai. Bareng sregep jamaah kok ngarep iso ngetik, mboten saged. Iso ngeter surat kecamatan, mboten. Sing biasa jamaah lho goleki. Wong kaya uripku tetep kok weleh, paham napa? Mulane wis biasa mawon. Murid teruken kok tampa ae ora tampa weleh. Engko ora ana gunane dhek. Mergo iku ilmu Kanjeng Nabi. Dari Kanjeng Nabi itu ngelola sahabat ndak semuanya seperti watake Rasul. Tapi Nabi dikelola secara apa? Iku Umar saking pintere dene pokoke gawe sikap sing ora ono kembarane. Jadi Rasulullah wis apian, Abu Bakar apian. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi iku pikir aja. Nah aku apian kenaan musuhe Nabi. Mane dhek sikape ngoten niku. Malor ngidul go pedang, jamaah beto pedang. Liyane beto-beto. Dene terus. Melaku-melaku mbek Nabi wae salat beto pedang. Oh pokoke ora penting-penting kok pedang. Tapi manfaatnya gede tenan. Sampai umpama Nabi niku sing dianggap Nabi niku umat. Iku dawuhe Nabi. Saking seringnya Allah benerno sikape umat. Nate Nabi teng Bani Nadir. Mau perjanjian damai. Nabi rawuh. Ambek Umar mari go pedang. Ternyata ning kono iku ana satu pegunungan sing wis didesain nggo nikam Nabi. Diapis gludungi watu mbek wong-wong kampung. Ternyata di luar dugaan Nabi ronone mbek Umar go pedang. Waduh berarti itu. Jadi kasare Umar berkali-kali nguntungno sinten? Kanjeng Nabi. Pikirannya kan Nabi Abu Bakar wani, kemudian Nabi Bilal wani. Dipure Nabi ngajak Allah. Artinya berkali-kali Nabi itu kalau riskan dijak nggih. Umar. Mane kalau kula numpuk kan wani mati kan. Tapi ngono wae. Ndak iki kula ngono dadi jangan kira sunah Rasul terus Nabi Allah ke melok. Halo, Nabi juga kowe melok napa? Rasul melarat matal alun. Akhire musonya ya ora oleh. Iki cara Sayyidina Umar iki wonten kitabe. Coba sampean niru persis piye kula nggih boten kula niku cerita ilmu mawon. Iki sampean angen-angen apa biang. Apa niru aku ngalime wae malah apet to. Sampeyan niru seneng dhuwit nek sampean barang luwih ringan. Kok meniru bisbah niru ngalime kangelan. Niku apal Quran kangelan. Apa hadis yo kangelan. Ayo paling gampang kowe kan jiwa tak seneng duwe kan. Iku wae terus. Lho nek senenge ra kangelan duwe sing angel. Lho nek senenge duwe rasa diajari seneng kabeh. Sing angel napa duwe? Ya tapi meniru malu gue angel. Ya pokoknya penting ku ya istihad lagi. Napa istihad ini napa? Kalau suwon sangat ya, jadi boten baik sidik-sidik mulai sunah Nabi, tapi orang proporsional. Kabeh sahabat itu nggak boleh. Ini kok masyhur. Ini sampai orang marah itu di loroinya, dan ini kita nyata. Nabi itu punya satu baju yang khusus untuk Jumatan. Mulanya nak Jumatan itu khotib di sunatno nganggo kelambian dalam, sing warnane polos, nah itu putih. Walhasil ada seorang janda yang ini dermawan. Niku nenon baju riyen kan boten enten pabrik ra ono toko klambi, nenon baju khusus Rasulullah. Bareng ditenun Nabi ganggu niku ganteng dari sahabat-sahabat tak belum pernah lihat Nabi seganteng itu. Mergo selawate Nabi ngau klambi elek, ngau klambi apik pas Jumat. Lah sira ono sahabat sing yo Arab itu ya Rasulullah, atini juga zakat. Kulo boten ate jubah jenenge apike ngoten. Nabi ngaku lagi pisan, yo ben Nabi kan. Dicoplok terus aku jebol. Wong Arab kalau kan telu, dadi dicoplok itu ra terus blosor kaya roket boten. Wong Arab kambine minimal telu. Kaos dalam terus kambi hem biasa terus nembe bojo. Ada Nabi dicoplok dikene. Sahabat nyalano si Arab kita. Qad alim ta annahu Rasulullah la yas'aluhu ahadun illa aqahu. Aku ya yo roh watake Nabi. Agar ono njaluk mesti dikene kok mbok njaluk kok mentolo. Dari sing Arab enak aja. Iku mumpung ana kesempatan jaluk. Iku sampeyan tak go wasiat aku mati beda di kain kapan buka kurang ajar. Ben malaikat wedi perkara nang bojo bae napa?
Dadi wis dadi mitos ning sahabat, malaikat iso diweden-wedeni wis cobae napa? Lha boten niku tenang. Ya Nabi ya tenangnya dikekno. Akhirnya Nabi Jumatan kedua nggak bakal habis suwe men sekarang itu. Iku Nabi. Saya kira itu. Saya kira misalnya Jumatan nganggo gawe budak Jumatan jalur wong mikir terus. Karo dene ya ora medeni malaikat kok sarone. Bodoh ra jelas iki. Bodoh napa? Pancen masyhur iki, cobae Nabi ini masuk. Sampai tiang munafik ini ruang tenan. Abdullah bin Ubay bin Salul tiang munafik. Niku duwe anak soleh, namanya dia Abdullah. Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul itu boleh apa munafik. Tiap hari itu maki-maki Nabi minyak Nabi. Tapi waktu semono dia bebo jamaah dari Nabi ini disebut apa munafik. Niku pas dia nyampe mati. Niku putrane sowan Nabi, putrane santri soleh. Ya Rasulullah. Kulo suwun jenengan rawuh teng jenazah Abdul Bapak kulo. Jenengan pirsa piyambak ini munafik, tapi kulo suwun jenengan rawuh. Kata Nabi yo na'am yo. Terus akti ini juga tak ada. Kulo paringi jubahe jenengan. Tak ngene bungkus Bapak kulo. Mergo yo keyakinane nak dijungkus jubahe Nabi mungkar nakir nopo? Trik-trik melawan nopo? Mungkar nakir gampang mesti iki. Ngono gampang tak wae resep kenapa mati tuan kula. Ngadepi napa? Nggih sing masyhur hadis-hadis sing mutawatir sing masyhur lah. Hadis-hadis sing masyhur di surat Al-Baqarah. Wong sing hafal surat Al-Baqarah mungkar nakir rawani nyet sampeyan delok di semua tafsir termasuk tafsir napa Ibnu Katsir. Mulane surat Al-Baqarah zaman Nabi Sugeng nyebut surat Al-Waqiah. Napa Al-Waqiah? Mane apa lo? Nabi dawuh salah guna ayatan fil Quran tujadilu an sahibiha hatta taqadu ilal jannah. Ning Quran iki ana surat mung 30 napa ayat. Iku siap berdebat ambek malaikat sampai ngantarkan dia masuk. Jadi surat paling mokong surat Al-Baqarah, ya surat Mulku niku sing awal juz pinten? Sama iki. Kulo hamzah apal mulai cilik. Jadi cara habitate mun teman apal tua pas apa ngasih malaikat wis lali wah kesempatan. Mereka tetor dulu wae kalau lali ora digertak no. Karena kalau apal mulai cilik tangi turu wae eling. Jadi kalau ora kuwatir lali Pak. Apalannya aran digertak kan. Hilang kan. Niku dawuhe Nabi. Kalau hasil suatu saat ana wong mati ini dosane kathah, tapi apal salat napa? Wah itu sampai mungkar nakir berdebat. Barang apa dituruhi mungkar nakir. Surat Al-Baqarah itu menjelma sebagai orang. Dia mungkar nakir, itu cek bentone. Aku iki kalamu wong. Nak kowe nyekso saiki padha karo nyekso aku. Dari mungkar nakir kan bareng ngerti iku surat Al-Baqarah. Saya tahu bahwa engkau kalamu wong. Alim tu annaki kalamu wong. Tapi masalah wong iki dosane akeh kudu tak tutuki. Terus dari sisi surat apa? Masalahnya aku ning jero nek nutuk itu kena aku. Ya ngoten iki cerita tenan. Mulane darah itu jadi berdebat. Lah ya tapi masalahnya wong iki ahli maksiat, aku ditugas apa nutuk pengen. Lah tapi masalahnya aku ning jero nek kena nutuk iku ya kena. Bareng debat kan gak ono sing lereng. Akhirnya malaikate ngalah. Ya sudah gini saja. Kowe matur ning pangeran. Aku kan nutuki wong iki ya diutus pangeran. Paham? Aku nutuki wong iki diutus pangeran, pancen prosedur standare nek ana maksiat. Tunggu. Malaikat kan gak gelem mikir kowe prosedur ae. Yo wes, akhirnya surat Al-Baqarah matur pangeran. Dari pangeran, dewe pangeran, kenapa kamu kesini? Niku lho, Gusti jenengan di malaikat itu pacul tenan. Mosok kula teng tiyang niku badhe disiksa. Ya tapi wong iku ahli maksiat. Tapi masalahnya kula teng jero niku Gusti. Nak pancen jenengan boten nyafaati tiyang niku, kula berhenti dadi kalamu sak lho. Oh, pangeran dadi intimidasi. Jadi kula boten kalamu lah. Kula pensiun dadi napa? Dari pangeran yo ora ngono, isfa lah. Yo wis kowe berhak napa? Nyafaat. Akhire wong dituntun nganti sok suara. Itu termasuk fadilah surat Al-Baqarah. Melani surat populer Al-Waqiah. Sebagian ulama dan ini Al-Munjiyah, surat yang itu nyelamat.
Mulane populer, ora apal Quran terus apal apa? Itu dalam kitab dianggap pantas. Timbang apal 30 juz. Ada apal apa? Ayat. 30 ayat. Ini 30 ayat tidak apal ya innalillah. Artinya ternyata malaikat itu bisa ditakut-takuti. Intinya kan kira khawatir cerita-ceritanya mungkin nak muka nakir seru. Ternyata bisa apa? Ditakut-takuti. Mana gen? Kita boleh. Jadi sebenarnya apal tenan gen. Kalau tabara ngomong, masalahnya keriting ini apal pulau. Iya tapi keriting ini nakal. Iya tapi masalahnya pulau keriting ini apal pulau. Lewat kan tenan ini. Jadi ternyata malaikat itu ya gampang juga. Nah, lo malaikat ini. Gising masyhur ya keramat Sayyidina Umar. Niku masyhur tenan yang para wali ini. Sayyidina Umar pas kabundut itu malaikat mungkar nakir badhe gertak, jebule digertak. Mungkar nakir, kamu tahu berhadapan dengan siapa? Enggak tahu dari mungkar. Aku iki teman dekate wong paling dicintai pangeran. Jadi dia cuma semacam. Kuwi kancane wong paling disenengi Allah. Itu kancane Muhammad Rasulullah. Iya. Kan bisa bisa. Ternyata bisa diteror, juga neror. Kita kira apa? Lah anak surat Al-Baqarah itu bilo koyo ngono, koyo apa sing hafal 30 napa? Semua mulai jurus baroah anfal. Malah niku kula pede. Pede pol, kula mati niku pede pol. Enggak pede kuwi. Karena malaikat itu di surat Al-Baqarah, kula dhe pirang surat. Takuran pinten nggih, Pak? 114 nggih. Pinten? 114 tabarok kaya susuk. Wah, dia susuk. Aku to. Wong ngapal Quran iki jarene iso nyapati wong kula. Iku sebenarnya ngapal ora paham. Kalau apal paham berarti bro. Karena ngepeng no. Yang jelas rata gak rugi. Kula iku seneng ae cara rugi disiksa seneng ae. Dia mau ben ngalami debat no. Dari malaikat masalahnya wong iki nakal kudu tak siksa. Tapi dari surat masalahnya aku ning jero nak nyesone iku ya kena aku. Debat. Akhirnya mau kesepakatan dia saiki ngene wae aku ngongkon siksa yo utusane pangeran. Kowe nyapa atiku yo pancen kowe kalam. Saiki matur apa? Pangeran. Ternyata bareng matur dekne mutung wae. Timbang kula boten gadah hak syafaat ya Allah kula berhenti jadi kalam niku. Gunane napa kula dadi kalamu kan akeh iso nyapa ati. Akhirnya pangeran dawuh, ya suwe syafaati. Nganti dituntun untuk itu teng riwayat ape mlebu neraka ya ape ana malaikat ben diadang meneng nganti dikawal teng Siratal Mustaqim. Jadi berkali-kali diadang kan habitate neraka. Surat Al-Baqarah dia capek juga. Ya nak kita kan iso capek kan nak 114 surat kan iso gentenan. Jadi nak dikawal kita wae kuat mun dikawal gitu. 114. Wah nek hafal Quran, nah ora ya seneng sing hafal Quran. Nah iso seneng ya pokoke itu gedhe. Nah iso kabeh apa to gedhe liyane kena gedhe wong apik uang. Gedhe wong liya yo kena. Kalau sering ada di tiang ngelele, keting tonggo itu wajib. Jadi wong ra cocok ku akeh gawan tonggo. Keting liyane sing ra ngalim ta sing ra bener yo akeh. Pokoke penting cuma keting tersalurkan ana ada. Aku aja salah sasaran keting kok keting wong to. Lha iku keting salah napa? Nah wong mesti diwatak keting drengki khatut mesti, tapi mbok yo aja nek wong hafal Quran wong saleh keting liyane ayo. Nek duwe kowe di pelampian. Water gede, yo pokoknya latih lah. Pokoknya di bukit tinggi, pokoknya cuma ngapain, latih gitu, latih gitu. Apa gede mau ngapain, untungnya wopo. Wa ana a'lamu summa sara amrukum indal ilayya al-yawma. Wa ana ta'ing sur a'lamu ngerti sapa ingsun. Fataya kulo mongko bakal ngucap apa-apa ilmu wong sing ngucap. Kana yastadu alaina wal amru ila ghairihi. Fa kaifa bihi idza sara ilaihi. Karena ana sapa Sayyidina Umar yastat diukasar sapa Sayyidina Umar alena ing atas iki. Wal amru tau utawi urusan utawi khilafah iku ila wili maring saliyane Umar.
Maksudnya Umar itu kasare ngono. Zaman urung jabat dadi khalifah. Kaya apa nak dadi khalifah. Pakai pamongko hale kaya apa biklan Umar dan soro nalikane dadi sapa Umar ilahi ila man nabil amru maksudnya dadi khalifah. Dari Sayyidina Umar pidato. Aku ya ora nak kowe ngrasani aku. Zaman ro khalifah kerase ngono, apa meneh dadi presiden. Masa mau gak krungu, aku krungu dari Sayyidina Umar. Wa alamulan ngerti sira kabeh anatum sak temene sira kabeh latas aluna ora takut sira kabeh anisan ing sunah dan ing suci. Kot arep tumuni kang teman-teman ngerti sira kabeh ning ingsun wajar rep tumuni lalu jajal sira kabeh ning ingsun. Wa arep tunan ngerti sira kabeh min sunnati nabi hukum sangi sunnahe nabi sira kabeh mak perkara arep tukang ngerti sapa ingsun. Wa ma asbah. Lan ora-ora itu sapa ingsun adiman kali wong sing sedeng. Ala ing atase perkara aku kang ana sapa ingsun ahab bari kuwe kabeh ini ana salah ento tak ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mak illa waqat Sa'al tuhu kecuali teman-teman takok sapa ingsun duwe ing Rasulullah. Ma'lamu mongko ngerti sira kabeh. Anna siddati sak temne kasar ingsun. Alati rupane siddati kuntum kang ana sira kabeh tarauna iku ningali sira kabeh. Kodistadla tu dadi tambah-tambah apa siddati atapan lantikel-tikel. Ida soro nalikane dadi apa al-amru khilafah ilaya maring ingsun ala zalime ngatate wong sing zalim wal mu'tadi lan sing liwati batas. Kowe kudu saiki ro, zaman ana nabi aku kasar, zaman ana Abu Bakar aku wani kasar, padahal aku urung presiden. Saiki aku dadi presiden, tak jamin kasarku akan tambah berlipat-lipat. Tapi masalahnya korbane mesti wong dolim, mbek wong sing liwati jadi kira apa kuatir. Kira apa kuatir, korbane mesti tepat sasaran. Tapi tetap kasar dari Umar. Mau aku juga para nabi baru kayak kasar, para Abu Bakar baru kayak kasar. Mongga kasar ini akan saya bawa nganti mati. Mongga kasar itu jadi takorup ilau. Asal tepat nomor sasaran. Odo halus nara tepat sasaran. Wong tukang selingkuh, wong halus kabeh. Iya. Ayo, saiki wong lanang tukang selingkuh, wong kasar ta wong halus. Wong halus sekali glenek. Lah tukang bodoni wong tukang halus ta wong kasar. Itu malah jadi wong alim tuh, ben roh penyakitnya wong halus. Ayo wong tukang bodoni wong halus wong kasar. Tukang selingkuh halus apa kasar? Sing babunan akeh wong halus apa wong kasar? Wong kasar kan gak menarik kan wong itu. Akhirnya potensi selingkuhnya juga wong kasar ra menarik karo dadi multilateral sing tukang bodoni. Mergo wong ora penampilannya gak Mulane pentingnya ngaji wong alim sing sampean elek. Kowe ora oleh sepihak ngelem wong alus. Wong alus potensi bodoni yo tinggi. Ayo wong kebodhon wong alus ta wong kasar. Lan kula ngiyai kasar ngeten iki nganti mati, cangkem elek nganti mati. Aku tak omong Gus, mosok nabi kan akhlake apik. Ya tapi ra piye ra koyo kowe. Mergo kula pun pilihan. Sayyidina Umar menangi Rasulullah, ternyata ngambil sikap yang berbeda. Tapi justru itu nopang kebesarannya Rasulullah. Kau gak kata halus yang ora tepat nih, yang tukang rayu wedok ora halus, tukang bodoni, sing jadi berlipat-lipat, wong nopo, tapi kelakuannya itu apa? Atau kasar terang-terangan, walus sepuluh waduh, duit tok ini. Yang jenengan pikir kalau ramah soal, kita percaya suwargo tapi kok percaya duit aneh. Dari suarga itu larang, kan wong sing gak uang. Ini agak bayari larang gak bisa. Aku ikut. Dari profesional ikhlas ya rasa butuh duit biasa lah. Tapi sekolah ini, kalau nanti ditanya teman saya, Pak, jenengan kan biasa punya gaji tetap di Jogja. Lalu kalau boyong di rumah itu gimana cara mengatur ekonomi? Gaji saya setelah saya di rumah itu malah tinggi. Kenapa? Kan gajinya suarga. Nah ini kan duit. Karena saya iman, nak mulang ikhlas gajinya apa? Tapi sampai nak sudah kau berpulau sampai kiai itu ikhlas gajinya suarga. Mungkin syaratnya kan ikhlas tahun. Ikhlas itu caranya gampang. Jadi aku tahu kita sing duit itu rawae sampeyan, ilmu ya rawae sampeyan. Kudu minallah wa ilau. Selagi kowe ngrasa iku duit, tetep kadang mundak-mundak. Jadi awal ra ikhlas mesti mergo tahu kita salah. Ilmu pas kula pinter ilmu ne pengen. Aku agar udah berarti ngosok ilmu, tapi nak aku ngosok ilmu dari pangeran, terus pangeran sing utus. Bukan ini kalau aku hak ulang, yang aku ilmuku, neng wilayahku, neng negaraku, neng otoritasku. Apa berikhlas dia beramal duit?
Akhirnya ini, gitu Gusti. Senajan orang prospek, yo, senajan orang prospek. Tapi tetap tamina apa? Tapi nak aku merasa ilmu itu, tetap kadang-kadang udah tunda. Sama sodako nak nganggep duit itu duit, tetap kadang-kadang udah. Nah, misalnya kepeksa, ini tak warai caranya itu. Misalnya kepeksa nganggep duit itu duit. Ini Dawi Imam Ghazali, kalau buatan gawe-gawe. Nganggep itu sodako kagak wam dewi. Kayak Dawi Pangeran man amila sholihan salina. Saya ini misalnya Rukin di duit 5 juta, dikek aku. Untuk ganjaran Rukin 60. Kan Rukin kan? Berarti Rukin ngekei 5 juta, ngekei pulau, ngekei awake dewi. Ngekei awake. Paham ya tak latih sampean. Nak kowe ra iso ikhlas nanan, sing menisan egois. Ya, sing menisan apa? Egois. Egois misale ngekei kiai 2 juta. Anggap aja tuku awam dhewe tongkon rokok. Berarti kan gak eman karena beli diri kan. Terutama man amila sholihan famina. Kowe ngamal soleh sing untung ya awakmu. Tapi nek kowe dhe perasaan untung nang sing mbok kei, engko rasa kei dhuwit ora iso blonjo piye iku. Engko rasa kei dhuwit ya itu ora iso. Ya mesti kowe iso udah kan. Tapi nek kowe tuku untuk diri sendiri kaya kowe numpak pesawat. Kelangan duit 2 juta tapi kowe ora rasane numpak pesawat kan kira iso udah. Kowe pramugari, oh aku ora numpak pesawat kira mangan kan ora iso. Mergo kowe ngrasakno numpak. Lah anggap ae ngene iki. Itu solusinya Imam Ghazali. Jadi jika Anda masih merasa uang itu milik kamu, ilmu itu milik kamu, lakukan sedekah dengan niat itu beli diri kamu dari neraka. Lalu ketika Nabi belilah dirimu dari neraka meskipun biril fisatin. Senajan to mau nganggo tampil wedhus. Wong Arab lucu, saking biasane lomo. Sikil wedhus iso cara dhewe jake. Dari Nabi ketika kok senajan. Senajan cara Jawa yo cakar iki. Asli ku lucu. Mulai senajan tapi cek kirtana saat apa? Cara Jawa cek mayor. Paham ya, di pulau Suwon ikhlas itu ngelatih. Caranya ngelatih ikhlas itu tauhidnya benar. Juga dia bawa pengiran, ilmu dia bawa apa? Pengiran. Sehingga ulang ya kawulane. Misalnya kasus Rukin ini senajan to kriting ulah takoi pengiran. Hak cara kowe Rukin kawulane sapa? Ya kawulane jenengan. Berarti bergantung be aku. Nak ngono ya wong terhormat metu piye wae kawulaku. Kowe kawulaku tak kei ilmu. Mulang kawulaku sing ra duwe ilmu. Ya sudah enggak ada masalah. Kan sisi tapi pengiran kan wong tak tegir kowe ngalim bae kudu hormat. Tapi hormate ora duwe ngono ae biasa wae. Ya wis ngono ae kan enggak selesai kan? Enggak ada napa Mas. Wes wargane ya padha. Lah swarga ora padha. Wong alim iku swarga kelas A. Lah kok terus ana pengumuman meneh sing seneng wong alim mau wong alim. Waduh. Ketemu meneh. Wah, lara. Wah, dadi wong alim ku lara. Mergo sampeyan pengumumane almarhum aman. Kemasula diwe wong alim nek swarga bis, malah dhewean mergo sing alim kan jarang kok. Jebule pengumuman kedua sing seneng wong alim awor. Akhirnya lalu jadi kurasa pengiran ngoten. Paulai kama alladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi zalikal fadlu minallah. Iku mau fadlile Allah. Mergo ora ngalim kok awor wong. Iku fadlile Allah. Men pengumuman pindho. Sapa sing alim apal Quran apal hadis uripe waras ngene. Mesti swarga pis. Dari kono pengumuman sing seneng wong alim, awor wis ketemu neh. Tapi mestine ya padha ya, dicek dalem tetep ae dadak. Di atas buah tetep napa? Kudune ya padha. Wah, anak setingkat ya rugi tenan. Wah, loro. Pokoke dadi wong alim ku loro. Tetep awor. Boleh tetep awor. Mari ana pengumuman kedua ya cumare. Ora iso mbantah keputusane pangeran. Almarhum aman apa? Apa iku dewe nabi niku masyhur niku. Nate pangeran Paulaika ma'alladzina nama wa alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika napa. Salam ulang ngerti sira kabeh. Illa saral amru ilayya ala zalim wal mu'tadi wal akhdhu lil muslimin lan ngalap lil muslimin ke wong Islam digo ibihim krana demi
wong Islam sing lemah, aku ngalap ning kuwatin saking wong sing kuat-kuate wong Islam. Wa inilan satem ingsun badha siddati sause kerat ingsun. Tilka yo mengkono-mengkono kekerasan. Iku wadi wong sing ngletakno kot di ing titik ingsun. Bil ardi ing dalam bumi li ajlil afafi krana wiji ingsun. Wal kafilan nyegah mingkum sang sira kabeh. Terus wasali lan nyegah kanggo wong sing ranti masalah. Wasali wal muslim. Wa taslim lan saking lan nyerahno ning urusan ning pengiran. Jadi Sayyidina Umar nak gawe keputusan tegas, tapi kok sekali kondur ning kamar niku sujud ning pangeran. Saking sopane Sayyidina Umar. Wa ini lan satem ingsun la abaya ora tau ngemohi sapa ingsun. Ingka lamun ana iku bene antarané ingsun wa bena hadin mingkum apa seono apa perkara min ahkamikum saking pira-pira hukum-hukum sira kabeh. An amsia yen to lumaku ingsun ma'abi sertane ahadin mingkum ilaman maring wong akab tentang seneng sira kabeh mingkum sing sira kabeh. Fal yang dur fi ma baini wa bainahu ahadun minkum fattaqwa. Fal yang dur mongko ningali apa wong fi ma dalam perkara ini antara ingsun wa sira antara wong mingkum sing sira kabeh. Fattaqwa ibadah. Fattaqwa mongko sira kabeh Allah ing Allah ibadah wa ing pira-pira kaulan Allah. Wa inu nilan nyulunga sira kabeh ning ingsun alam suci kumengatasi awak dhewe sira kabeh. Nyata di pulau tak cerita spiritual kerja ini rumah teman pulau takor ilawo. Pulau bersumpah nak niki termasuk takor pulau ilawo dan ilmu ini harus sampai pakai sampai ketemunya. Pulau kali ini malah ilmu ini sampai pakai sampai ketemunya. Saya punya guru, punya orang tua, punya tanah sampai Rasulullah. Ini tuh ngerti. Tidak ada orang soleh kecuali terbersih di hatinya satu niat. Untuk melakukan kesalehan yang kebetulan itu tidak kapasitasnya. Kalau kali ini malah tidak ada orang soleh yang tidak punya niat kesalehan, yang kebetulan kesalehan yang lain itu tidak pada kapasitas. Misalnya kalau contoh yang keluar ini, yang wonten sanate. Abu Bakar itu halus, neng dinggon wong halus, itu wong dolen itu ngamak. Maling yo wani, wong dolim yo wani, wong sing wis watahe elek yo wani. Mergo ngadepi wong saleh sing Sehingga ketika Abu Bakar kabundut, itu semua sahabat dikumpulkan, sahabat sing akabir sahabat. Lucunya wasiat Abu Bakar satu. Beri saya hak untuk khilafah ini tak delegasikan. Kepada siapa Abu Bakar? Orang ngiranya itu Tolha atau setidaknya Utsman karena wataknya mirip Abu. Ternyata di luar dugaan Abu Bakar nyebut Umar, kenapa? Waget kabeh. Bareng kaget terus sahabat muni ngene. Ya Abu Bakrnya khalifah Rasulullah. Umar iku urung dadi khalifah wae mletene ngono, anggere wong disaduli ditutuki. Kaya apa nak dadi? Lalu Anda tanggung jawab jenengan nak ketemu pangeran iku piye? Mergo masrano umat ning wong kan. Niku Abu Bakar berbaring, posisi berbaring. Akhirnya Abu Bakar dawuh, "Ajli suni, jaya aku lungguhno." Bareng dilungguhno, nggih dilungguhno badhe berebah nih. Dilungguhno dikai bantal, duka Abu Bakar. Aku khawifuni billah. Kowe ngancam aku mbek pangeran. Mergo jare sahabat tanggung jawab jenengan pe mati ketemu pangeran piye? Ngangkat khalifah kok wong budek ngono. Boten iki tenang. Abu Bakar akhirnya lungguh. Aku khawifuni billah, mosok aku mau betul-betul iki apa? Terus dari Abu Bakar, tidak ada pemimpin yang paling maslahat untuk umat ini kecuali Umar. Karena aku tahu Umar itu sangat mencintai umat ini. Dan ini kalau nanti didahului, kalau masih ingat ketika rapat di madrasah tahun-tahun berapa, sekitar tahun 2009 atau tepat. Rapat madrasah di Tarang itu semua mas saya ada, termasuk saya. Itu banyak mas saya yang cerita, termasuk guru kula bangun cerita yang zaman Bapak Sugeng di cerita. Wong soleh itu tahu ngeluh, mergo ana kesalian sing ra iso dilakoni. Mulane akeh anak wong alim-alim dadi wong sugih. Perkarane wong alim lah ya tau ana masjid dibangun ngenas, hanya ngaku ngalim kok ora duwe. Kadang dituruti pangeran di anak napa? Kadang ana kebijakan negara sing melenceng, akhirnya kadang wong alim ngeluh. Umpama aku sing presiden ngono iso nata negara, dukung aku mau wong alim yo ngene-ngene tok. Lha niku tenang. Kados bahasemu alim-alim media, ketua NU.
Dua anak era Wasit pun menteri, era itu menemu presiden. Bapak kula niku juga tapi tidak ada anak nanti wakil bupati. Bangun gitu, gak ada anak di PRR. Mereka kebenaran yang mungkin kita pasti tidak bisa melakukan. Misalnya gawe gampang yang tak lomah-lomahnya kiai itu berapa paling Pak RT. Karena SBC sebagai keputusan sa Indonesia. Misalnya BLT, ya duit negara. Tapi misalnya pentingnya presiden kan sekali di kebijakan. Tak lomah-lomahnya kiai dia masjid loro, Pak Harto masjid Pancasila. Sa Indonesia. Buat ini cerita, makanya rasa khusus. Ini cerita. Pasti kita sebagai wong soleh tahu ngenes. Ada kesalahan yang tidak bisa kita lakukan. Mergora kapasitas kita. Lainnya akan anak wong juhud juga. Barang juga anak itu tangganya salah paham gitu. Bapak juhud kok anaknya kedua. Gak roh ngenes sih bapak zaman juhud paham sih. Bapak zaman juhud sering ngenes mergora itu atau enggak. Akhirnya dituruti pengiran dia anak. Tenang juga. Di rumah orang tenang. Tapi bodoh kok anak anak itu juga ini ngenes. Berkorek sama kita. Lah, aduh mau meneh. Kok juga kok raiso? Dan kok terputusnya ngalim meneh. Putusnya jadi ngalim getun terus berkorek di duit juga meneh. Akhirnya si kulusnya ngalim juga, ngalim larang ngalim. Kira-kira mau gambarannya wong to. Iku asal dalam bingkai kesalian tetap aktif. Kau ngalir yo apik, wong juga lomo. Yo apik, pejabat toleh yo nopo. Ini penting kalau aturakan. Ya bukti gampang ini kau. Abu Bakar itu wongnya soleh alus. Tapi dia sadar ada kebaikan yang wong alus itu gak pas. Misalnya ngadepi kemungkaran. Makanya dia sadar harus Umar, nopo. Harus nopo. Makanya dia wasiate kengken Umar. Itu kan wong kan keliru kabeh juga. Ya mestinya nak wong alus wasiate nek wong. Tapi malah wasiatnya ini Umar. Abu Bakar tahu ada kebenaran yang nggak mungkin dia lakukan. Yang mungkin lakukan di sana. Lengket. Abu Bakar itu ame Umar di Abu Bakar. Tapi Abu Jahal terdigatan. Abu Lahab terdigatan. Barang yang Islam Umar. Suaranya Abu Lahab. Agar macam-macam. Tapi tak pakai. Akhirnya orang Islam terang-terangan. Orang kafir yang sulit. Gak mungkin kebaikan ini diwakili orang halus-halus. Mengenai kurang rutin alus itu betul. Terus rano gunane paham. Mengenai kulo terus bener tonggo kulo di tonggo temperamental. Wah, bertukaran juga bener. Suatu saat itu tak takoi. Kalau yang mereka borong tua yang apa kan ambil ngalim gue tak takoi. Alasannya mau apa bertukaran itu gue bener. Siapa enak? Lagi lagi. Wong sugih dihormati mergo dunyane. Kok jenengan wong wedi mergo ngalim. Aku ra ngene ora wedi. Mate semua. Ternyata itu ya trik. Alasannya masuk akal. Lah pinter juga. Mergo dene mau melarang. Ya aku pengen ngandani ora iso terus. Tetapi tak bisi, aku sudah tidak ada bahasa. Boten. Tapi ada mau, tapi nak umum tiang, terus kita wedi. Iya, tapi sama sudah dicoba, mari perkara. Angger nek nak wong sugih dihormati mergo dunyane. Nek kok jenengan mergo ngalimi larang kados kula. Ya kereng ini iku. Ya masuk akal. Lah misalnya Nabi kan punya karisma kenabian. Tentu Nabi itu wibawa meskipun tidak keren karena punya karisma kenabian. Lah Umar, karisma preman jangan tahu preman deh. Ya wes sate preman. Dan yang perlu dicatat Nabi tertarik Umar pas preman lho, pas itikaf. Nabi tertarik ngerut Umar pas preman, boten pas kok. Nabi ra butuh itikaf konteks itu ra butuh itikaf. Butuh apa? Preman. Mana saat ini kuat, kiai-kiai di pengawal roda preman, yono sunnah paham. Orang tamu cerok, yono sejarah. Wali Songo Wijoyo, Jokono Kalijo. Mereka mantan nopo, preman. Mengenali Sunan Bonang perkara begal nopo. Kalijogo pas begal itu Sunan Bonang. Preman pertama jadi wali langsung anggota paham. Perkara penting, perkara nopo. Tapi ini buatan bela preman, buatan ini cerita. Orang kata simpul no, senang ada orang alim nyimpul no. Ilmu rasa simpul no, pokoknya sejarah ini kuono. Isi rasa nopo.
Sementing kita evaluasi sidik-sidik sunni sunah Rasul gampang. Zaman Abu Bakar sing kancane Rasulullah mawon teori sunnah itu tambal sulam, ora seperti ini karepe sunnah itu persis. Nah, persis malah tafsirul hasil to, cara wong tuwa nguyai tego. Paham justru silang ku penting. Dari Umar, aku wis ngerti nabi ku alus api, anak kabeh apian wong dolim mencak wong dolim lama. Mulane aku ngambil sikap dan saya tahu Rasulullah wa anni radin Rasulullah itu kan nunjukno berarti muni sunah Rasul itu kan butuh istihad. Dan ketika beda ternyata Rasulullah seneng wong musuhi Nabi pirang-pirang di pengawal koyo Umar perang tanding itu seneng yang mati ora cocok barno Nabi tak penggali dadi mikir ngapir untuk ngadepi Umar meriang kenapa? Oh tetep meriang. Oh, misalnya penderek kaji Nabi, kok aku buatan derek-derek itu. Ngapun tener, gua buatan apa? Wah, kacau gak. Nah, ini penting. Ini wonten kitab e, kula boten gawe-gawe. Fal yang turkima baini wa baina wa hasim nikum fataku wa ibadah wa. Wa ini ala anfusikum bikafsihaani. Kowe saiki kowe ro alasan aku kerang, aku keras, kowe saiki wedi ore ibadah wa, aja geman ngrasani aku. Ternyata ada kepentingan bener dirasani. Jadi berjelasno alasan kerase fataku wa ibadah wa inuni ala anfusikum bikafsihaani. Kowe selerene oleh ngrasani aku nak wong kerang. Mergo kereng ku ana alasan. Wa inuni lan nulunga sira kabeh ning ala nabi ngatasi awak dhewe iki silam iklan perintah bil ma'ruf iklan barang mungkar wa nahyi lan nyegah anil mungkari saking bil ma'ruf iklan barang apik wa nahyi lan nyegah anil mungkari saking barang mungkar. Wa ikdori lan oleh kami sun anak sihat ing nasihat di main dalam perkara walani kang wasana ning sun sapa Allah min amrikum sang urusan sira kabeh. Wa idul muslimin